Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Para kiai, para ulama, para alim, para bini sepuh, sedaya tamu undangan ingkang hadir wonten menika panggenan wonten apa Pak desane jenenge lali ya? Temborejo. Temborejo. Tembok Rejo. Wabil khusus sahibul bait Mas Yudi wonten ngarsane para masyayikh, para kiai, wabil khusus Romo Kiai Fahruddin. Sedaya mawon wau nggih wonten ketua PC Kiai Maki menika guru kula. Gus Maki menika mondok teng Ploso, kula tasih alit. Dadi kula riyen niku lamun tah angsal guru sing sae, kinten-kinten kula saged langkung istimewa tinimbang sakniki. Tapi keranten guru kula kados Gus Maki, tetes akhirnya kula niku langkung latih blantian daripada ngaji. Alhamdulillah kula saged mriki saged silaturahim wonten menika panggenan ingkang dipun panggeni kita ngaos niki ternyata masjid. Calon masjid napa pun masjid niki? Sampun masjid niki, wis masjid lah nggih. Namine napa Pak masjidé? Masjid Isfayudi. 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 Apa kuwi Pak maknane Pak? Jenengan, Gus. Oh. Kula niku Mas. Kula niku mriki niku rangkane badhe ngaos kalih rencang-rencang alumni wonten Tegal Sari. Mpun cekap sejatose. Kula niku nggih mpun ngaji, mpun wancine mantuk. Tapi akhirnya kalih niki saudara Rusyono niki dieret-eret mriki tirose badhe dijak maem. Ternyata dihapusi. Mriki wonten acara sakmene gedene. Tapi alhamdulillah kula akhirnya saged tepang kalih pinten-pinten rencang nggih termasuk Mas Yudi niki wonten putrane. Sinten Mas asmane jenengan? Mas Niam. Ya alhamdulillah mugi-mugi dados silaturahim sing makbulah masmuah indallah subhanahu wa taala. Silaturahim kang dipun tampi kalian Allah taala. Acarane ngekholi sekaligus wau kula nggih dipun dudoi napa namine menika panggenan sakmenten agengi menika kagem persiapan nggula wentah ngopeni rencang-rencang yatim. Nggih mugi-mugi barokah. Mugi-mugi estu-estu dipun gampelaken kalih Allah taala lan estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Ngopeni bocah yatim niku abot. Ngopeni bocah yatim niku abot, ganjarane ya abot. Kabeh tukang pidato niku mesti ngerti khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatim tapi yuhsanu ilaih. Khairu baitin fil muslimin, rumah terbaik adalah rumah di mana di situ ada anak yatim fihi yatim tapi yuhsanu ilaihi, yang diperlakukan secara baik, yang diperlakukan secara luar biasa. Kosok wangsule wa syarru baitin fil muslimin baitun fihi yatim tapi yusau ilaihi. Omah paling gak berkah, omah paling gak barokah iku omahe wong sing ana bocah yatime tapi ra kopen. Tapi gak kopen. Sampeyan kabeh mesti tau krungu ana waga filul yatim kahataini fil jannah. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku ki kambek wong sing gelem open-open ngateni bocah yatim iku sesuk bakale koyok driji loro iki. Wa qala bi usbuaihi as-sababah wal wusta. Wa qala ay wa asyara bi usbuaihi as-sababah wal wusta. Aku sesuk bakale kambek wong-wong sing gelem ngateni ngopeni ngramut bocah yatim iku bakale koyok
cedake tangan tengah iki kambek driji penuduh as-sababah wal wusta. Dawi Imam Tirmidzi yakni Muhammad bin Isa at-Tirmidzi la'alal hikmah fi kauni kafilil yatim yushbihu an-nabiyya fi dukhulil jannah au syubbihat manzilatuhu fil jannah bil qurbi minan nabi au bi manzilatin nabi li kaunin nabi min sya'nihi ayyub asa ila qaumin la ya'qiluna amra dinihim fayakunu kafilan lahum wa mualliman wa mursyida. Dawi Imam Tirmidzi, mungkin yang membuat orang-orang yang siap untuk merawat adik-adik yatim itu kemudian punya kedekatan dengan Rasulullah besok wonten swarga niku faktore likaunin nabi min sya'nihi ayyub asya ila qaumin. Duh aku mau suguhe jambu malah lara untukku jan ngeracun tenan awakmu. Mergo termasuk karakter Nabi atau tugas pokok Nabi itu biasanya dikirim, ditugaskan pada sebuah kaum, pada satu kaum sing la yaqiluna amra dinihim, yang sama sekali enggak ngerti urusan-urusan agama. Fayakunu kafilan lahum wa mualliman wa mursyida. Kemudian Nabi itu bekerja di sana, berproses di sana, berdakwah di sana untuk kemudian mengarahkan, mulang, ngajar kaum tersebut. Fakadzalik kafilul yatim, begitu pula orang yang mau ngerawat bocah yatim, sing gelem tandang ngopeni bocah yatim. Yaqumu bikafalati man la yaqilu amra dinihi bal wala dunyahu. Summa yurshiduhu wa yu'allimu wa yuhsinu adabahu. Begitu pula orang yang siap untuk merawat bocah yatim niku tugasnya podo kambek Nabi. Tugasnya pancen gula wentah ngramut ngurusi minterne bahkan mulang adab bocah-bocah yatim mau. Tidak hanya itu, bahkan kudu ngurusi urusan donyane. Bagaimana makannya, bagaimana kemudian sekolahnya dan lain sebagainya. Nek ndelok ceritane Pak Arus kalau wau, Mas Yudi ku pancen wis siap banget dengan itu semua. Pindah malih mugi-mugi estu-estu dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Abot ngopeni bocah yatim niku. Makanya ibu-ibu sing kagungan lari-lari yatim panjenengan sing sabar. Panjenengan sing sabar, panjenengan sing tatak, panjenengan sing jejeg. Dawe Rasulullah sekedap untuk kula sakit. Dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mau nyeritakne apa lali aku. Oh ibu-ibu. Kula niku sering guyon. Awake dhewe kuwi lek pas pedahan, pas nyupir ning dalan, iku nek ana ibu-ibu ning ngarep numpak pedah, kok moro-moro menggok nganan padahal ritinge ngiwa, iku sing tenang, sing santai. Mbah Kanjeng Nabi ae dawuhe, ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku ki wong pertama kali buka lawang surga. Faraitu imra'atan tubadiruni fa aqulu laha malaki man anti, malaki man anti. Aku ki pertama kali buka lawang, moro-moro aku ndelok wong wedok mlebu gak pamit, ora salam, ora piye, mak suntul mlebu. Jadi lamun toh sampean mlaku tenang-tenang moro-moro disalib ibu-ibu kok kiwa, ya. Sampean sing tenang. Wong Kanjeng Nabi mawon akhirnya nggih menyempatkan bertanya, "Malaki, mbok sampean ki nyapa? Kok iso kesusumen lho? Aku iki nabi.
Aku ini nabi terbaik yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok iso mok salib iku piye? Man anti sampean ki sapa? Ternyata ana imraatun qa'adat ala aitamin li. Kula niku umat jenengan sing urip kula niku pun kuwangelan pol ngurusi bocah-bocah yatim kula. Sebabe anak kula cik cilik-cilik cik yatim, bapake moro-moro dipendet kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados nek jenengan sakniki gadah yatim siji loro atau bahkan lebih, panjenengan sing tenang. Keranten potensi jenengan niku mlebune swarga luwih dhisik tinimbang Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lha nggih mboten namung sepindah Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku. Kanjeng Nabi niku dawuh ana wa mu'atun saf'aul khaddaini kahataini fil jannah. Kok kleru. Ana wa mu'atun saf'aul khaddaini kahataini yaumal qiyamah. Aku sok dina kiamat iku paling cedhak iku kambek ibu-ibu yang di wajahnya sangat membekas gerutan-gerutan rasa payah, rasa susah mergo ngopeni bocah-bocah yatim. Ya mergo ngoten niku, makane bapak kula niku nek enek santri alumni angger ditakoki, "Nduk, le anakmu pira gangsal yai?" Mesti duka bapak niku. Mboten mergo napa-napa, wedine bapak nggih ngeten iki. Moro-moro kadung anake akeh, bapake gak kerasan ning donya mergo sering digetaki ambek sing. Wahire ibuke repot sebabe ngopeni bocah cilik akeh. Tapi ganjarane pancen ya luar biasa tenan. Aku kambek wong wedok sing ketok kuwesel ngopeni bocah yatim iku sangat dekat besok dina kiamah. Yani imra'atun amat min zaujiha habasat nafsaha ala aitamin laha hatta banu hatta matu. Hatta banu hatta matu, seorang perempuan ya, imra'atun amat min zaujiha, ana sing lali aku, dzatu mangsibin wa jamal, seorang perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya dalam posisi dia masih muda, berkarakter, tapi dia tidak mau untuk kemudian berpaling pada laki-laki lain, fokus ngurusi anak-anaknya sampai anaknya gede, sampai anaknya mati. Yo jarang ngoten niku. Jarang. Masya Allah. Oh pancen pokoknya makanya kagem adik-adik sing yatim. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngateni sampean kabeh. Muga-muga sampean kabeh ditata kabeh Allah Subhanahu wa taala. Sampean sing tenang, pancen kabeh iki wis tatanane Allah taala. Kula tasih emut syiran. Hasbul yatimi sa'adatan annalladzi nasyarul huda fin nasi asya yatima. Bagi adik-adik yatim sampean kudu cukup bangga ditakdirne ambek Allah Subhanahu wa taala dadi bocah yatim. Mergo apa? Annalladzi nasyarul huda fin nas asya yatima. Mergo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus untuk menunjukkan kita semua, untuk mengarahkan kita semua, beliau hidup bertumbuh berkembang dalam kondisi yatim. Mugi-mugi sampean kabeh ditata ambek Allah Subhanahu wa taala. Wes, pokoknya nggih senggati. Gati ku ya bener kaya Pak Yudi mau. Lek pancen iya lho ya, aku ya gak ngerti, aku ya tas cetok tas kenal lho. Lek pancen iya ngateni tenan, artine pancen ya ngateni ku ya ora mek nyopo lho ya. Ngopeni ya ngetokne, ngateni ngetokne lho Pak. Nggih. Paham Pak? Iya. Mangkane mau Gus Fahim langsung dawuh, aku ya yatim lho Pak, langsung. Mergo hubungane kambek. Lah iya langitmu apa? Nalika Sayyidina Umar dawuh, idza bakal yatim ihtazza arsyur rahman, ihtazza libukaihi arsyur rahman. Idza bakal yatim ihtazza libukaihi arsyur rahman. Nalika ana bocah yatim nangis, niku arsy Allah Subhanahu wa taala heret, Pak. Heret. Faqala Allah azza wa jalla li malaikatihi, ya malaikati man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu abahu fit turab. Malaikat deloken, siapa yang membuat bocah yatim sing bapake wis kak pendem nangis kuwi sapa? Faqalu ya rabbana anta a'lam. Allah panjenengan langkung pirsa. Faqala Allahu azza wa jal, ya malaikati ushhidukum anna man askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Malaikat seksenono,
Sapa wae sing iso ngeneng-ngeneng nangise bocah yatim kae mau, iso maremne bocah yatim mau, bakal kak maremne sesuk dina kiamah ana ngarsaku. Niku dawuh Allah Subhanahu wa taala. Makane fakana Umar idza ra'a yatiman masaha ra'sahu wa a'tahu syai'a. Wa a'tahu syai'ane. Sing akhire dadi sunnah sampean anggere ndelok cah yatim mau ngusek bun-bunane. Iya tuh, fakana Umar, makanya Sayyidina Umar ketika melihat anak yatim langsung ngusek-ngusek sirahe, tapi orang ngusek-ngusek tok blek. Wa atahu syai'an. Kemudian ada sesuatu yang ia berikan kepada anak yatim itu. Gimana foto kali riwayatnya Anas lah. Sahabat Anas yang meriwayatkan yang tipis-tipis kayak itu. Bedanya ya hanya, jadi sahabat Anas niku malah mboten dawuh sahabat Anas, tapi ngriwayatne dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata idza bakal yatim niku saqatat dumu'uhu fi kaffir rahman. Nek bocah yatim niku nangis, napa jenenge iki? Air mata. Loh ya air mata. Air matanya itu langsung jatuh di depan Allah Subhanahu wa taala. Dengan pertanyaan yang sama Allah kemudian bertanya, iki sapa sing gari nangis? Man abka hadzal yatim alladzi waraitu abahu tahtas sara. Bedane mek ning kono. Alladzi waraitu abahu tahtas sara. Iki sapa sing nangis nih bocah yatim iki? Padahal bapake wis kak pendem nang jero lemah. Man askatahu wa ardahu dakhalal jannah. Iku malah cepet iki. Man askatahu wa ardahu, sapa sing gelem ngeneng-ngeneng bocah kuwi, maremne bocah kuwi, ngopeni bocah kuwi aman mlebu surga. Niku nek ngomongne babagan bocah yatim. Tapi sebetulnya nuwun sewu nggih. Pancen kita sebagai orang Islam itu konsep dasar kita sebetulnya adalah berbagi. Konsep dasar kita adalah bagaimana kita ini menjadi pribadi yang kemudian bisa bermanfaat bagi orang lain. Kula niku sakjane nek kalih Gus Maki niku menang dua sisi. Gus Maki ku mek ketua PC, dilalah santri Ploso. Kula niku anake Kiai Ploso, mboten kiai tapi kula. Anake Kiai Ploso, iya pengurus PWNU. Dadi pancen nek cara Gus Maki mau kambe MC-ne Syekhunal Kiram, Rabbi arwahina, rada tersinggung kula. Pancen rada apa-apaan. Nggih, pancen nggih. Jadi Gus Maki itu mesti mendengar bahwa hari ini konsep yang dibangun oleh PWNU Jawa Timur adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Itu memang konsep asli gawan wong Islam asli nih. Uang itu paling apik sapa? Orang terbaik itu sapa di mata Allah Subhanahu wa taala? Iya yang paling bermanfaat bagi orang lain. Yang paling punya potensi untuk kemudian bisa memberikan manfaat bagi orang lain. Niku sampean delok ning tafsir-tafsir, ning beberapa syarah-syarah hadis, ai bi ihsanin lahum bimalihi wa jahihi wa ilmihi. Wong sing paling bermanfaat bagi orang lain itu adalah yang paling berbuat baik bagi orang lain. Entah itu dengan ekonominya, dengan finansialnya, atau dengan kepangkatannya, atau dengan keilmuannya, terserah. Kalau arep ngomong ngetok nih bahasa Arab, rodok minder ambek MC nih. Cuman kula niku nek ora ngerti dalile, kula niku mboten iso omong, kula niku mboten duwe cerita belas. Pancen kados dawuh Gus Maki wau, kula niku duduk tukang pidato. Saya ini sama sekali bukan tukang pidato. Makane jan kula dihapusi Pak Rusyono rene jan gregeten kula nggih. Apa mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula nggih melu marem lah. Prinsip kula mek arep cerita. Iki ngaji Pak ya. Dadi wong iku nek paling apik mungguhi Allah Ta'ala, itu kudu menjadi pribadi yang bermanfaat bagi orang lain. Entah itu secara finansial, misalnya kayak Pak Yudi ini. Pak Yudi tujuannya nyambut gawenya pokoknya iso sampai kayak ngene merjoyone yo. Iki nek mek dige gaya-gayanan tok, iki masalah tok lho. Lho iki masalah tok tenan. Makanya konsep kaya, konsep sukses Islam itu adalah mentolabad dunia halalan. Tujuan utamanya apa? Harus ta'affufan anin nas. Ta'affufan anin nas. Artinya Pak Yudi dari awal bekerja membangun kerajaan bisnisnya
itu awal tujuannya adalah ta'afufan anin nas. Sebisa mungkin tidak merepotkan orang lain. Orang ngemis mbek wong liya. Yang kedua adalah wasa'yan ala iyali. Bagaimana misalnya kayak putra-putrane, keluargane, ponakan-ponakane, misanan-misanane iki kabeh melu kopen. Bagaimana pendidikannya, kesehatannya semuanya terjamin. Kemudian konsep Islam membenarkan orang sukses adalah ketika wasa'yan lijari, wasa'yan lijari. Bagaimana kesuksesan Mas Yudi benar-benar bisa dirasakan oleh wong minimal sak tembok. Amin. Minimal sak tembok. Itu tembok dari daerah jenenge. Tembok apa mau jenenge? Tembok Rejo. Tembok Sari apa tembok Rejo? Tembok Rejo. Oh tembok Rejo. Oh, pancen Rejo tenan ora iki? Rejo. Duwe iso ngono lho. Sampai masjid. Nah ya, oke. Loh, harus. Kalau man talabad dunya halalan, ta'affufan 'anin nas, wa sa'yan 'ala iyali, kemudian wa ta'attufan li jari, laqiyallah wa wajhuhu kal qamar. Laqiyallah wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Besok nalika dibahas oleh Allah Subhanahu wa taala padang deh. Padang, urusane aman. Tapi nek sugih terus tinggi sugih-sugihan tok ngono yo masalah tenan lho, Pak. Tapi panjenengan Islami wa hakikatul amr memang memerintahkan kita untuk sukses, Pak. Wong Islami hakikatul amr kudu sukses. Aku enggak ngerti mbiyen piye ceritane, kok wong Islam iku kok diwarai gak patek sukses. Dengan dalih qanaah lan neriman. Padahal mboten saged. Lah sakniki lho. Saman nate manakipan mboten? Mau koyo MC-ne koyo duwawa nyeritakne jamaah Yasin, jamaah manakib, jamaah apa maneh mau. Aku gak paham mau. Iki MC jane cerita apa? Lah wong pancen MC ini kudune iku ora nekakno kiai bengi iki, tapi nekakno penyanyi dangdut. Nadane lho koyo nadane penyanyi dangdut. Wong ngono to. Oke. Lah nggih niku. Nate manakiban. Lek mriki manakib sinten biasane? Syekh Abdul Qadir. Oh, sami berarti kalian Kediri. Syekh Abdul Qadir ini udah dawuhe, "Ma wasaltu ilallah bi kasrati qiyami lailin wa siyamin nahar." Aku iku iso teko derajat iki sama sekali bukan karena saya ini memperbanyak mujahadah di malam hari, wiridan di malam hari atau puasa di siang hari. Walakin wasaltu ilallah bil karomi wa tawadu'i wa salamati sadr. Bil karomi, pertama apa? Al karom. Aku iku iso mencapai derajat ini pertama apa pertama? Al karom, loman. Saiki nek wong Islami gak sukses, loman gawe apa? Loh ini niki anu nih Pak, niki ngaji nih. Kan kadang-kadang enek bocah cangkem ruwet moro-moro ngomong. Ono kiai, ono wong alim, ono sapa ae kemudian sukses, delalah iso duwe perusahaan atau apa. Wah, kiai kedonyan gundulmu cepot. Kiai iki kudu benar-benar keberadaannya bisa bermanfaat bagi banyak orang. Pertama mau loh, bimalihi dhisik, kemudian bijahihi, baru biilmihi. Santri kudu sukses. Santri ini harus sukses. Nek wong-wong masyarakat awam kemudian sambat neng kiai tidak mendapatkan solusi, kemudian sambat nang wong sing dudu santri, padahal al insan Abdul Ihsan, itu bahaya. Bahaya. Wong ora kenal pangeran, ora tahu salat, omahe apik, awakmu maklumi enek wong salat bahkan setengah kiai rada alim omahe apik bentino ora rasani. Karepmu piye? Wi DPR wi ngalor ngidul dipatwal mok jarne ae maklum pejabat. Ana kiai dipatwal mok rasane, mek kiai lho kok mek piye? Wong kiai wajib menjadi penasihat utamanya para pejabat. Ya mek dhek ae dadi DPR gak tau sowan kiai. Ya mek DPR Banyuwangi lho. Ya akhir-akhir alhamdulillah mualaf deh. Ya ana pengajian gelem teko. Padahal asline pengajian ngene ngregesi ya Pak Ede. Ngregesi. Nah iya. Piye? Makane kula nggih nyawang. Kan dituduh itu. Omahne gedhe banget. Kula lho mungkin 2 tahun ndelok omah gedine koyo ngene iki.
Tapi kalau langsung kelingan. Iki sing paling penting kudu gedhi syukure. Mergo apa? Kula wau ngaji hikam. Sing kula waos wau niku hikam. Acuan hikam Ibnu Abbad itu rata-rata acuannya adalah Abil Hasan Asyadili rahimahullahu taala. Syekh Abul Hasan niku natos dawuh, kulu min atyabit ta'am wasyrabu min aladzi syaraf wa namu ala auta'il firas wal basu al yanasyab. Niki sampean tahu ku thariqah Sadiliyah ora? Nate nggih, nate wonten thariqah jenenge thariqah Sadiliyah. Niku sing kagungan namine Abil Hasan Asyadili. Nggih. Syekh Abil Hasan Asyadili niku natos dawuh, kulu min atyabit ta'am. Santri-santri, kowe nek mangan usaha no mangan sing paling enak. Ayo jajal. Saiki nek santri gak sukses kapan mangane enak? Wasyrabu min aladzi syarab. Wasyrabu min aladzi syarab. Nek ngombe ombeane sing enak, ngombe banyu putih. Wa namu ala auta'il firash. Kowe nek turu kasurmu sing enak sing empuk ala auta'il firash ing atase luweh empuke lemek. Coba. Iki lek sampe gak duwe dhuwit santri, lah kapan tukune kasur empuk? Wal basu al yanasyab, bajunya pakai baju terbaik. Fa inna ahadakum idza fa'ala dzalik wa qala alhamdulillah yastahiqu kullu udwin fihi lisyukri. Mergo wong santri wong Islam kok diparingi sukses be Allah Subhanahu wa taala, iso nglakoni kabeh mau, mangane enak, ngombene enak, turune penak, klambine apik. Kemudian dia ngomong alhamdulillah. Iku mulai mbun-bunan sampai tekan delamaan kabeh siap sepakat alhamdulillah. Bikhilafi ma idza akala khubzaz syair bil milhi. Kecuali lek ning omahe gak ana apa-apa kecuali lawuh uyah. Loh, kitab nih. Niki kitab. Asli nih. Bikhilafi ma idza akala khubzaz syair bil milhi. Wala bisa al abaah. Dek wis ning omah iku ana uyah, sarunge mek kuwi ae ngepir-ngepir. Klambine wis bedah kabeh, klambine putih tapi warnane wis ana coklat, ireng, wis akeh pulaune. Kemudian wana ma'alal ardi, turu gak ana lemeke, gak ana kasure, ngecap kabeh, nggaler kabeh. Titik-titik angin duduk, titik-titik angin duduk. Wa syariba alma asakhin almalih, ombenane iku banyune wis anget, gek rada asin, mergo omahe cedhek pantai misale. Wa qala alhamdulillah fa innahu yaqulu dzalik wa indahu wa fi qalbihi ismi'zazun wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Wis panganane gak enak, klambine gak enak, omahe sempit. Dadi santri, mergo dadi santri kan tetep jiwane kudu tetep santri. Cangkeme moro-moro muni alhamdulillah. Tapi cangkeme muni alhamdulillah, atine ana ismi'zaz. Ismi'zaz niku nek bapak kuna nek manani grundel. Grundel. Apa ya? Grundel apa basa Banyuwangine gak ero. Sami. Grundel. Wis juwamae tertib, mujahadahe tertib, dresane tertib, yasinan tertib, muslimatan tertib. Tapi situasi ekonominya seperti itu, moro-moro lambene muni alhamdulillah, grundel tok atine. Wa ba'du sukhtin, dan ini bahaya. Wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Kemudian ada kekecewaan akan keputusan Allah Subhanahu wa taala, akan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kudu iling. Fa innal ismi zas wasuhta yarjuhu fil ismi alal mutamatti. Bidunya biyakinin. Sampeyan delok nang kitab, sampeyan delok nang Minahus Saniyah sing diwaca ambek Gus Wahim. Yakin ana kuwi. Nek sampe gak ana, wis ora usah nyeluk aku maneh, Pak. Mas yo enek, yo ora usah nyeluk maneh. Nggih. Apapun yang terjadi, grundelmu lan kecewamu kambek keputusane Allah Subhanahu wa taala, takdire Allah taala iku kabeh dosane ora imbang.
ala man tamatta bidunya biyakinin. Ora imbang kambek wong sing menikmati dunia secara mantep. Mergo apa? Fa innal mutamatti bidunya qad fa'ala ma abahahullahu subhanahu wa ta'ala. Mergo wong-wong sing menikmati dunia ini dengan cara yang benar, dia menghasilkan semua itu dengan benar, itu melakukan apa yang dihalalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana indahu ismi'zazun wa bughdun wa suhtun ismi'zazun wa suhtun qad fa'ala ma haramallahu subhanahu wa ta'ala. Tapi wong sing gelo kambek pepestane Allah subhanahu wa ta'ala iku jelas ngelakoni barang sing diharamne kambek Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah kenapa kemudian santri-santri nahdiyin nahdiyat kabeh kudu sukses. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun gampelaken kalih Allah subhanahu wa ta'ala. Saestu niku penting niku. Penting. Wong kula niku nggih pripun nggih? Kula niku dadi santri nggih. Kula niku santri. Dadi kula niku kon masih kula mboten duwe, tapi kula kan macak melas moh kula niku. Kekhawatiran saya adalah, lho nggih saestu kekhawatiran saya adalah ketika saya tampil melas, kula wedine ibu-ibu sing duwe anak sing wayahe mondok gak gelem mondokane anake, mergo engko dibisiki anake. Le, wis tok aja mondok le. Kowe engko nek mondok melas kaya kiai kae lho. Makanya aku wegah, mana aku tok gagah. Masih asline nggih ngewelu kula ya sutange pirang-pirang sembarang kalir. Tapi mboten penting, sepenting tok gagah. Teko wis mlewete. Lah nyapa? Lah, santri-santri alumni. Niki mriki niku kathah mau alumni-alumni ploso nggih, kathah alumni-alumni pundi-pundi kathah. Sampeyan kudu ngerti, Imam Malik iki jelas. Inilah uhibbu an ara ahadan an amallahu alaihi nikmatahu wa la yura illa yura atharuh. Aku ki gak seneng ndelok wong diparingi nikmat Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak kelihatan, tidak diperlihatkan. Oke, kan enek nggih. Wong niku sugih tapi macak kire. Enten mboten? Lho iya. Lha tenan, enek wong sugih tapi macak kewere, melas. Dengan dalih macak sederhana. Padahal gak, dia macak sederhana tujuannya apa? Kan gak direpoti tangga-tanggane. Lha dhek ketok gagah duwite pirang-pirang, rekeninge berkah kaya kakang kula Gus Zidni ngeten iki. Lah Gus Zidni niki nggih masyaallah. Niki kakang kula Gus Zidni. Lha niki bon. Nggih, saingane nggih dalem ngajeng niki. Lha saestu. Wong teng ploso niku enten istilah benteng Takeshi niku nggih daleme beliaunya. Tapi niki ketahui saya jenengan kalah nih, sebab niki tembok Cina nih. Loh, tapi apa masalahnya? Kenapa seperti itu? Karena kula nggih enggak duwe dulur gati kambek masyarakat kayak Gus Zidni. Dan Gus Zidni tidak pernah tampil melas mboten nate angger ana mobil anyar dhisik dhewe. Mergo beliau juga sangat siap untuk kemudian direpoti wong pirang-pirang. Mergo ngaji, Pak. Sama ora patek ngaji kakean komentar. Udah, pancen ngono kuwi. Gus Zidni niku pun pintunya terbuka. Kecuali untuk saudara-saudaranya. Sebabnya dulur-dulure ya namrud kabeh. Lho nggih, lho sakniki nggih Mbah Kanjeng Nabi dawuh pripun? Sampean pun kesel sampean. Lek pun sami-sami kesele. Lho mboten napa-napa, santai mawon. Mbah Kanjeng Nabi niku dawuh nggih. Niki sekedap mawon, sedap malih. Mumpung aku iling masalahnya. Ya gara-gara Gus Zidni niku lho, sumber inspirasi kita. Ahabun nas ilallah subhanahu wa ta'ala anfa'uhum linnas. Orang yang paling dicintai Allah subhanahu wa ta'ala iku wong sing paling bermanfaat bagi orang lain. Wa ahabbul a'mal ilallah subhanahu wa ta'ala sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim. Takshifu anhu kurbata. Amal yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah kebahagiaan yang bisa kamu berikan kepada orang lain. Sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim. Takshifu anhu kurbata. Kira-kira piye keberadaan sampean kabeh iso nggarai bahagia wong liya. Menjadi solusi bagi orang lain. Lah, kakang kula niku termasuk benar-benar solusi, orangnya sangat membahagiakan
Yang kedua adalah wa taqdi anhu daina. Pintunya 24 jam terbuka, nek ana tanggane utawa sapa kebelet utang, beliau selalu siap. Loh, tenan niku. Makanya Pak Yudi aja sampai kalah. Wong kakang kula niku lho. Hampir semua waktunya dihabiskan untuk ngaji, masih siap seperti itu. Mas Yudi semua waktunya dihabiskan untuk bekerja, ojo sampai kalah siap. Wa takshifu anhu daina wa tatrudu anhu ju'a, wa tatrudu anhu ju'a. Nek pancen khol iki nyebabi wong-wong iku mangan enak, ojo setahun pisan. Seminggu pindah, Gus. Ya ping pira lah, minimal khol iku 2 wulan pisan ngono lho. Nek pancen nyebabi wong-wong iku bahagia. Loh, ngeten nggih, ngeten. Mumpung kelingan iki. Aku jane wis pengen mudun asli, tapi kalau sik mumpung kelingan. Aku gampang kelingan lho. Ma min abdin razaqallahu subhanahu wa ta'ala summa bara walidayhi ila kana ma'i fil jannah. Ma min abdin razaqahullahu subhanahu wa ta'ala illa summa bara walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Gak ono kawulane Allah subhanahu wa ta'ala diparingi rizki sing gampang ambek pangeran. Kemudian rizki itu ia buat untuk berbakti kepada orang tuanya kecuali aman sesuk nang ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada sahabat matur, Ilam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Ilam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Kalau dia sudah tidak punya orang tua, apa yang bisa ia perbuat? Ya tasaddaq bi'it amit to'am wa biqiraatil Qur'an wa biddu'a. Ya tasaddaq bi'it amit to'am anhuma wa qiraatil Qur'an wa biddu'a. Nek pancen wong tuane iku wis sedo, maka yang bisa ia lakukan adalah mengumpulkan banyak orang untuk kemudian ia kasih makan, dia kasih sesuatu, kemudian dibacakan sesuatu, maca Quran apa-apa, mbuh Yasin, mbuh apa. Iqra'u Yasin ala mautakum, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awakmu ku aja sok-sokan moro-moro manut kambek kiai-kiai anyaran moro-moro ngomong apa kuwi Yasinan gak ono dalile, apa kuwi khol gak ono dalile. Ono. Sing goblok iku kan mergo alumni gak jelas kuwi. Asline ono dalile, mek mbiyen iku wong patek hatam boyong. Lah sing dadi kiai modele kaya Gus Maki malah dadi ketua PC. Kan ngono, Lah, asline ono dalile, tapi wis gak penting. Dewi Gus Maki mau wong saiki ya ora patek butuh dalil, sok-sokan tok gaya-gayanan takok dalil. Artinya apa? Artinya ya tasaddaq anhuma, ya tasaddaq anhuma. Niki tiyang sepahe Mas Yudi, Pak Husni, Pak Haji Husni sampun mboten wonten. Kemudian diadakan acara seperti ini. Pun ono dalile, pun bener niki. Lah nek iki dilakoni 2 wulan pisan kan ya berarti ya luar biasa to. Mestine ngono to, Mbah. Ngono lho, Mbah. Maksudku ngono kuwi. Loh, kadang ini Pak masalahnya. Ono anak kuwi gak sempat berbakti kepada orang tuanya ketika orang tuanya masih hidup. Ono apa? Loh, enten mboten? Utawa malah zaman wong tuane enek nakale ra karuan, enek ora? Makanya Rasulullah dawuh, inna rajul la yamutu walidahu wa huwa akun. Ana wong kuwi, wong tuane wis mati padahal posisine dhek iku jek napa nggih? Yus gampangane urung sempat ngladeni lah. Bahkan cenderung ngrusuhi. Durhaka. Cenderung ngrusuhi, cenderung gudo, cenderung nglarakne atine wong tuwa. Tapi napa? Fayad'ullaha subhanahu wa ta'ala lahuma min ba'dihima. Ketika orang tuanya sudah enggak ada, delalah atine kebuka, moro-moro gelem ndongakne wong tuwa. Padahal wong tuane wis gak enek. Fayaktubuhullahu minal barin. Anak yang durhaka ini tadi kemudian dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala didadekno termasuk golongane wong sing bekti nang wong tuwa. Makane jenengan sukses sosek wis. Mergo lek gak sukses kuwi arep ngeholi wong tuamu tok eman kowe. Lah lek ngeten iki kan cara kula tagih 2 wulan pisan ngadakne kol kan rada pede nih. Pede ora? Nggih. Tapi ora usah nekakne aku. Lah, nggih lho jenengan. Yo ora kon wis. Lah ngoten niku. Artinya awake dhewe niku sakjane kabeh niku pun enten kitabe.
Dan kitab kita semuanya mengarahkan kita kepada dua hal. Yang pertama adalah bagaimana kita benar-benar bisa ibadah ubudiyah datang Allah Subhanahu wa taala saapi-apie. Peng pindho bagaimana kita ini benar-benar keberadaan kita adalah sebagai solusi bagi orang lain. Makanya mugi-mugi sedaya mawon panjenengan dipun gambelaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Cara sing wong Islam sak tembok cara sing sugih ora Pak Yudi tok kan Islam ya gagah tenan. Lho iya ora? Lho iya ora? Tenan. Gagah tenan. Oh ndahno makmure ketua PC-ne. Lha ngene lengke. Masyaallah. Mugi-mugi sedaya sing dikagungani kalih Pak Yudi sak keluarga niki estu-estu barokah. Amin. Nggih, niku masalah mboten barokah niku nggih bahaya. Tapi lek ningali cita-cita lan harapane kula kinten nggih mugi-mugi lah, mugi-mugi. Pun nggih, kula nggih pun mulai kesel. Insyaallah. Tapi kula seneng, kula panggih niki seneng ya wis pokoke cerita-cerita ngoten tok kula seneng. Kula demen. Lan ngene iki ya anu Mas. Hal-hal seperti ini pada akhirnya jenengan nerusne. Niki ya lawak maneh lamun toh Pak Husni luar biasa keistimewaane. Kemudian diteruskan oleh orang tua sampean, moro-moro mandek ning sampean iki ya bahaya. Iki ya bahaya. Bahaya. Makanya kayak sampean iki ya penting paham betul bahwa sampean harus benar-benar menjadi anak yang pinter, sampean kudu benar-benar jadi anak yang baik yang kemudian bisa bermanfaat bagi nusa dan bangsa. Coba bahasane tukang pidato. Padahal kalau gak paham nusa ki apa? Ma huwa nusa wa ma adraka ma nusa. Nusa niku menapa? Kula ngertos kula nusia, kula ngertos lek nusa kula sebab tempatnya paham, lek bangsa niku wis ngerti kula, bangsa adalah tempat di mana kita dilahirkan dan gimana kita berbuat dan beribadah dan kemudian tempat di mana kita dikebumikan. Itu adalah bangsa yang harus kita jaga selama-lamanya. Dan semoga kula namung ngoten niku. Lah pahlawan niku pas hari pahlawan to, Pak. Pas hari pahlawan kula wis diomongi Gusti pas hari pahlawan, ngomongne pahlawan. Terus wae ana cerita, nyeritakne resolusi jihad. Sapa mau pidato resolusi jihad. Ya kula langsung komentar, kula pas kalih ngopi ngoten kok komentar. Mbah Hasyim Asy'ari iku ngetokne resolusi jihad iku mergo pancen mergo santrine kaya mbah-mbahe awake dhewe. Makane wah pedene ra karuan gawe resolusi jihad. Jajal Mbah Hasyim arep ngetokne resolusi jihad tapi santrine modele kaya awake dhewe. Gak mungkin ditokne. Sebabnya apa? Sebabnya Mbah Hasyim yakin iki lek gak tokne ora dinut kambek santri-santriku. Mergo bentuke santrine kaya kowe, kaya aku, sing senengane, "Walah Mbah, kok napa kok perang-perang? Mbok ngopi mawon lho." Kok dadak perang-perang napa? Walah ampun to, ndonga mawon lho, ndonga. Lagi kan padha kambek santri disambati tanggane, "Pak, aku wayahe nyekolahne anakku, wayahe mbayari sekolah anakku. Aku njaluk tulung to, Pak. Wis ngene ayo didongani." Lah iki lho Mas Tuku, nyapo santri kudu sukses. Lah lek ana wong sambat pengen nyekolahne anak kok malah disuwuk. Mbok tenan to. Saiki deloken to. Arep ndelok hadis ning ndi ae nalika ana wong sowan Kanjeng Nabi luwe iku ya digawani panganan. Ana wong gak duwe klambi ya digawani klambi. Oh ana Mas yo Kanjeng Nabi dongane mandi, enek wong luwe wis tenang lungguh ning kene kak dongani. Kuwi kiai anyaran kiai Banyuwangi nembe-nembe iki to, Mulai PCNU dipimpin Gus Maki kuwi to, Lah, iya ora? Lah, positif. Enggak ono kuwi gak ono riwayat Kanjeng Nabi dijaluki dhuwit wong, mergo wonge iku keluwen, terus moro-moro tenang, lungguh sik ya, ayo ndonga bareng-bareng. Gak ono ceritane ngono iki. Iki hadis endi kuwi? Aku ngaji kecil ora tau nemu hadis model ngono kuwi. Tapi kok iso Gus Maki disowani wong terus moro-moro Gus ngapunten ingkang agung Gus utang kula niku kuwatah sangat. Ayo ndonga bareng-bareng. La ilaha illallah iki ngajine ning ndi Gus Maki ya. Pun lah ngoten mawon ngapunten sedaya mawon nggih dateng kiai-kiai, dateng Pak polisi ngapunten nggih Pak. Mugi-mugi Indonesia aman Pak. Pak polisi mau walas tau Pak polisi. Saestu. Mboten. Lah penting kondusivitas kita, aku malah gak itu mudun aku malah. Nah, kondusivitas kita itu segalanya Pak. Lah saestu, bagi kita-kita yang gak punya apa-apa kayak gini, kepentingan kita adalah menjaga diri kita untuk tidak melakukan hal-hal buruk. Lho nggih saestu.
Inna kafas syarri fil Islam ya'dilu sedekah minal amwal. Bagaimana kita mampu ngempet awake supaya gak nglarani wong liya, iku ganjarane imbang kambek sedekah ngetokne duit. Bagi kita-kita yang lemah, lah duit orang duwe kelakuan sobek masalah ya wis. Wis duit orang duwe keberadaan kita adalah penyakit bagi masyarakat. Makanya keberadaan Pak Polisi, Pak dan Pak Tentara, wah niki angkatan laut, wah tukang langi, penting, loh, penting. Saiki lamun toh Indonesia iki gak aman, jangan harap panjenengan saged nyekolahne anak, panjenengan saged mondokne anak, jangan harap panjenengan bisa ngaji secara bebas, ojo harap panjenengan kemudian bisa ibadah kehadirat Allah secara, enggak iso Pak, gak iso. Aman itu segala-galanya. Innal muslim kama yu'jaru ala fi'lil faraidhi wa ta'at fa innahu yu'jaru ala tarkil adza wa darar anin nas. Awake dhewe sebagaimana kita mendapatkan pahala karena melakukan kewajiban-kewajiban primer kita koyok salat, zakat, poso dan lain sebagainya, kita juga mendapatkan pahala yang sama ketika kita mampu memastikan diri kita tidak menjadi masalah bagi orang lain. Fa innal Islam ja'al yurfa'al adza wa darar anil khalqi. Islam datang supaya semuanya kondusif. Semuanya kondusif, likai ya'ishu ala rahatin wa tuma'ninatin wa aman. Likai ya'ishu ala rahatin wa tuma'ninatin wa aman. Islam datang supaya kondisi dunia ini aman. Lah kok ono santri nyebabin donya gak aman, pancen santri njaluk di. Pancen lho tenan Pak. Wah, makanya Pak Polisi masalah. Sing mboten aman ampun sampai jenengan ngoten lho Mas kula. Lah tukang mengamankan orang gak aman kan ya bahaya to Mas kula. Jenengan harus aman, nyaman. Makanya kula nggih marem ana polisi, ana tentara-tentara melu ngaji. Lho pancen kudune ngono kuwi lah. Sae niku. Mugi-mugi mantap Pak. Pak Polisi, senyumnya wis napa namine mulai cerah. Mugi-mugi terus cerah Pak. Mugi-mugi tambah cerah. Kula wis pirang-pirang wulan niku ndeloke angger TV, HP, apa ae gambare rencangin jenengan niku Pak. Masyaallah. Masya Allah, derek prihatin kita ikut prihatin. Artinya muga-muga kami Allah Subhanahu wa taala segera diberikan kemudahan-kemudahan untuk kemudian bisa mengamankan kita semua. Ngapunten ingkang agung akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.